Sepisan badhe kababar warok wanci dalu menika badhe kanthi cariyos utawi lampahan rebut waris cinariyos jroning padepokan Gunung Sari mapan sawijining Sang Kyai Gung Kang asma Kyai Sarayuda anggadhahi kekaling putra kang nami Sento Tuwin Gentro. Sentolan Gento sampun dewasa denya Bapak Kyai Sarayuda sampun sepuh nedya badhe lengser anggenipun hamomong padepokan mila padepokan badhe kasrahaken win katuraken dening Sento nenggih putra pambayun utawi putra ingkang barep nanging sasat putra kalih nenggih putra ragil kengaran Gentro boten terima amargi pitados yen Gentro langkung sekti ketimbang kakangipun pripun babaring cariyos adu kasekten Sento kalian Gentro lumantar babaring cariyos warok agun salampan rebut waris. Bapak, kula ingkang sowan Bapak. Iya, nggih, boleh. Kados-kados sampun wancinipun. Duk rikala kepengker panjenengan paring sasmita yen to sampun wancinipun panjenengan badhe lereh utawi seren anggenipun ngesuwi wonten padepokan Gunung Sari Bapak. Ning kedah dipun emut Bapak. Kula Sento putra pembayun panjenengan ingkang kedah kumedah badhe nerasaken gegayuhan panjenengan ingkang dereng kaleksanan ateges kula kinarya gantos panjenengan genipun ngesuwi
siswa-siswa lan dlondong-dlondong wonten Padepokan Gunung Sari. Ning warta ingkang kula tampi Bapak, kados-kados babakan kula badhe minggah kinarya pangarsa sulih panjenengan rayi kula Gento kados boten terimah yen to kula ingkang ngesuwi Padepokan Gunung Sari mriki. Mila Bapak, mangsa borong anggenipun panjenengan ngreka daya pin budidaya ngereh-reh adi kula nggih putra ragil panjenengan kang aran Gentro supados mangke saged nderek dawuh panjenengan boten balela. Ateges saged nderek punapa ingkang keparing dados kersani Bapak. Mriya kados pripun Bapak? Ngene le. Aku wis ngrungasa wong tuwa le. Ngaten. Ya. Anakku kan loro. Nggih, kula. Pembayun Sentro, adik kula Gentro. Karo Gentro. Nak kekarepanmu kok ngono kuwi ya le. Nak kowe wis kaya aku, itu. Kuwi gek bakal tak turunake ini nak kowe arep badotake anggonmu ngarebut Padepokan. Kula mboten ngrebut lho Bapak. Kula niki putra pembayun jenengan. Ingkang sampun nuruni sedaya ngilmu saking panjenengan. Ingkang langkung lair rumiyin ngertos padang petenge alam donya menika kula riyen ketimbang adik kula Gento. Menika kedah dipun penggalih. Ya ora ngono le. Ampun ngantos wonten Padepokan wonten mutah getih amargi rebut waris ampun ngantos lho Bapak. Iya. Kowe le tak kandhani. Nak Padepokan tak turunake ya nak adimu trima. Kamangka iki adimu agek gladi ana ing pendopo. Boten saged. Kedah kula. Kedah kula. Engko dadi ora karep-karep nak lho ana aja tak bacut. Jejere panjenengan piantun sepuh ingkang reka daya budidaya supados adi kula manut. Lah iki nak krungu Gento kok dadi ki apa ngono lho. Mila kedah panjenengan pripun? Ampun ngaten Bapak. Pun lung laju paring kula kemawon Bapak. Bisa kuwi Gento. Ya nak trima Gento. Bapak. Gento. Apa sing tak ucapke nalikane aku gegladen ana sak mburine papan kang wis sinekti. Sawijine ana ing kene aku ora trima sak banjure Padepokan ana ing Gunung Sari. Arep tak jajahi kabeh ngilmune Bapak. Sik babakan iki kowe wis krungu sak kabehe. Bakal dirembuk apik utawa dirembuk rame. Yen dirembuk apik becik kowe ngalah. Aku ora gelem ngalah. Ateges aku sulihe Bapak mergo aku kang pembayun. Aku tunggalmu sing paling enom. Loh, mula kowe durung pantes. Aja padudon, aja do padudon. Sekedap Bapak. Ngene Gento. Yen to satemah kowe bakal dadi pangarsa ing Gunung Sari. Banjur kasekten apa kang bakal mbok unggulake? Aku ana ing sawijining gunung gedhe kang duwe aran para siswa-siswa lan ingon-ingonku ana ing kewan separone nggon aku lho. Nanging ilmune Bapak arep tak tampa kabeh. Duwe apa? Sadurunge kowe ngetokake apa kang mbok duweni aku. Wis nurunake ngilmune Bapak kang aran Wahyu Dwi Denawa. Buktekno sing jenenge Wahyu Dwi Denawa kuwi kaya ngapa? Aku ra trima yen ana ing papan kene. Yen ora nganti kowe modar digaglak Dwi Denawa, aja katlah Sentro kakange Gento. Ya, tamakno. Dwi Denawa, cancut maju, maju Dwi Denawa. Waspadakno Gento.
sudian ilmu Gaglah Gendro. Bapak arep tak tanding-tandinge marang aku. Aku ora digrek blas. Najan gini reng mrene sing tak delok para raksesa-raksesa sing arep duwe denawa. apa kok ora digrek? Ora digrek blas Sendro. Aku wis nuruni ilmune Bapak Dwi Denawa banjur kowe duwe apa? Aku para kang krakra sakti kang sawijine ana ing Gunung Gedhe. Ana sawijine kang singa barong. Tak idak kang ngalang-alangi aku. Kaya ngapa? Butek kecoh. Ora digrek blas. Sliramu ora wedi sawijining ana ing kene mung ketek-ketek cilik wajane iki ngene-ngene ketek-ketek cilik kok dadi gaglakan pisan ora iso aku tak gaglan banjur apa kanggo andelke mung ketek-ketek cilik para ketek-ketek jikono kang ingone-ngone dhewe ana ing Gunung Gedhe arek rene Utaling Prawadya Kala lho maju
sawijining ana ing papan kene. Pokoke ditekni Kang Denawa loro kuwi. Aja nyepelekke ilmune bapak. Keparat gento, keparat kowe gento. Ora trimo. Sawijining iki Buta, Denawa, ajar, ajar, ajar. sawijining ana ing kene diteruske ora Terus yen mung kethek cilik kalawan ingon-ingonmu ora gigrek kowe durung ngerti yen to aku go duwe saperangan dlondong seswane bapak kang mesti wae melu marang aku. Sawijining swara siswa-siswamu, sawijining kang pernah siswa-siswaku ana palagan kene mau aku ngrungokke aku ning Parap tetep do bali ning Bali, papanmu. Bali ning papanmu. Singo barong bali ning Gunung Gedhe. Aja rene. Yen durung tak panggil aku ora arep kalah. Yen sawijining para siswa-siswaku babat pokoke. Parat Ora wedi ora gidrek. apa kowe ora ngerti gento yen to aku duwe sesuk. Sawijining ana ing papan kene. Aku ora wedi. Kang ingon-ingonku ana ing Gunung Gedhe. Tak tokke kabeh. Aku duwe seswa-seswa dlondong kang bakal ngasorake tumrap kowe. Ya, pengen ngerti dlondonge Sento. Tak delok kaya apa. Dlondonge Sento maju siji. Ayo mara gage dlondonge Sento maju. Para siswa-siswaku anggone gegladen ana ing papan kene. Sampun siaga napa dereng? Sampun siaga napa dereng? Ragadaya mara gage Ragadaya. Putar gento. Seblak dase. Cukup. Ragadaya waspadakno glondong-glondonge siswa-siswa suku sakabeh. Ayo tandang karya. Para siswa-siswaku anggone gegladen ana ing papan kene. Sampun siaga napa dereng? Sampun siaga napa dereng? Budal keso.
prajurit lamun bisa sira hanulada do ing uni cari tane andalira sang Prabu sasra bahu ing mes mati aran patih swanda lelabuhanipun kang kinelung triprakara guna kaya purune kang den antepi nuhun nitrahu tomo tandang siswa-siswaku anggone gegladen ana ing laladan kali sakite aja gawe gelo ning atiku kang ngalang-alangi ana ing papan kene bapak ora trima aku ya ora trima yen sendung arep dadekke sawijining para siswa-siswaku hancaku kabeh sing penting sampun siaga napa dereng sampun siaga napa dereng bidal gereja
Para bola-bola kiprah lambaikan tangan. Maes kembang kapang kenor wulan kendang kempul wus dinabuh nut wirama gambuh kemrisi ing krepya sampur kang sinobla ring andan-andan nyongklang beksa kepan Budal keco. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir, nakarane zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir, nakarane goyang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, langit memono atine kafir, uripe woto. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, banjir bandang seguri mungkir sing arep edan. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir, nakarane Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir, nakarane goyang. zaman wis akhir, zaman wis akhir, banjire bandang sing guri mungkir, sing guri mungkir, sing arep edan. Agunsa Indonesia.
Bino minggu
Bersama kita goyang semuanya dulur. Yuk bolo-bolo, joget semuanya. Sing penting aman, cinta, damai. Tepuk tangan Kalisan. Duwe omah sing ra berisik, kebakat tresna, kepakasilan sayang. Yuk tangan-tangan di atas semuanya konco bolo. Ngobrol
Bolo-bolo kita joget semuanya. Aman, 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 bos. Yuk, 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 yuk. Wow, Mas Gilang, Iya, Mas. tentunya untuk para